saya dalu aras abyor sorot lintang kangku madhap tete sonya madya ratri lumrang gandaning pus ito karanggiwan putyaniro sang Dwijawara mrangangan lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang ler tandure wis sumilir ta ijo raya-raya ta sekolah kandenannya Sireping Sang Hyang Araka kumantur sing dalu jroning ratri dening wonten kacarita mung Sang Hyang Pratangga mati jemdul saking barang wetan kali kami gusarta gunung-gunung marandini bisma wani jagat raya tupi tata sing kamantyan diwasane ana wau kawuwasa wancine wis ngancik gara-gara Sukramengkara tumpak mendo tete kalopo sumawar cita angkara rakata Buta Maesa Respati mintono Eka Dwi Tricatur Panca Sat Sapta Hasta Nawadasa Om apa teman tandane kang goro-goro
Nalika semanten mungkin arep ngurmati jemedhel Patpunaka Rangka Semar garing Petur Semar Bagong. Ing samujjakan madani ngala ramba. Wijaya Sang Patpunaka kawan medal tlatah ngayuja arta.
ganti kelambi. Witekno mau perang saiki gara-gara ya nganggo pakaian sing wangun, nganggo pakaian sing najis. Menawi janjanipun cara kula menika menawi Bratayuda ora nganggo gara-gara, nganggo limbukan. Wiwit awal sampai rampung menika terus Petruk Gareng Bagong ya wis metu ket sore. Ning gandeng para pepunden bini sepuh. Pepunden kula sing lenggah wonten ing Bondalem menika ngersakaken mawi gara-gara mboten kitang sekedhik inggih kula caosi. Ning ya wah jan panyuwune jan abot. Mbok le bubar ampun jam 4:30. Gek mangke didalke goleke soalipun aku lho matur mangke nabrak subuh. Mboten napa-napa Pak Petrus. Biasanipun ingkang sami kondur saking subuhan menika terus mampir teng nggen wayangan. Elok nggih mboten napa-napa. Mula niki ya kula kei gara-gara men rada dawa wektune mangke nek lolaline lah sing taun wingi kali tahun kepengker naik mboten klintu bubar 3:30. Karo Pak Dukuh diprotes e. Untung apa-apa sesuk e Pak Petruk. Anjuk kon jam pinten? Bareng takon rego. Lho kok andang mundhak? Ha mula setahun pisan, ampun 2 tahun pisan aku. Nek setahun pisan niku mundhake sithik, nek 2 tahun pisan niku mundhake akeh niku wis lumrah. Napa setengah tahun pisan mboten kula undhake. Lho wong niku kepenak kok. Mboten ya namung guyonipun, namung gojekipun ngaten menika. Awit nggih Petruk sampun dados sampung sambet sederek kan para pepunden kula Bondalem. Mriki menika panci kedah Bratayuda. Cariyosipun wiwit saking simbah Cerma Tulung rumiyin ngantos Kang Mas kula Mas Kaca ngantos dalu lajeng dipun seling-seling dalang-dalang lajeng kampun kaping kalih menika kula. Nggih, menawi cocok monggo, nek mboten nyuwun pangapunten. Le 2 taun pisan kuwi lho ngenteni suwi banget. Nganti do dirasani Bondalem kapan Bratayuda? Ha isih sesuk taun ngarep wong 2 taun pisan. Nek ya ling nglumpukke ya tanja tenan dadi nggih mboten dados menapa. Nggih, mugi-mugi sedaya kaparingan kalujengan menika merti dusun utawi nyadran dalu menika. Wondene menika pepucuk kawiwitan benjang menika sami mbok menawi mboten klintu sami nyekar wonten ing pasaryan. Nah, menika ruwah ingkang akhir. Mugi-mugi sedaya panjanganipun pepunden kula pini sepuh mitra kawring sami lenggah wonten ing Bondalem mriki pinaringan barokah saking Gusti Mahanasa. Kasembatan menapa panjanganipun wiwit benjang-enjang pinaringana katentreman kawijengan kasarasan kula sak kanca ugi nirbaya nirwika ranggenipun ngayahi jejiban dalu menika benjang-enjang wilujeng sedayanipun ugi ingkang sami mirsani kaparingan barokah Allah saking Gusti Mahanasa. Allahumma matur sembah nuwun tanpa upami. Waduh jan sembah nuwun. Oh entuk sumbangan saka warga Kalimantan lho. Kalimantan ki nek nimbali kula wani akeh lho. Iki kok mung dikirimi kaset wis do trima lho. Ya do kon ngundang, mung disotingke, mung dikirimi kaset. Wah, matur sembah nuwun. Benjang akhir lebaran menika kula wau sampun pinanggih kalian piyayi bilih spisidipun Petruk badhe peridar menawi boten klintu 1000 keping badhe peridar wonten ing pasaran menika ingkang kula aturaken lan kula mboten pikantuk menapa-menapa. Soale nek tak omongke engko ndak penabuh ki cerewet kabeh. Lho, oh, ayo ngono. Nggih, mboten dados menapa. Dan ngremenke. Nggih. Bondalem mriki piyayinipun menawi mirsani wayang ya nyenengke, ibu-ibu ya lenggah kabeh, gelari klasa kabeh. Wah, tradisi menika wangsul kados wingi uni menawi kula ningali menika jan wah kaya mbiyen tenan jan. Kula lho nate nderek wonten mriki sepisan Nabi Suwargi Mas Kaca menika wonten pendhapi niku kula kelingan. Jaman biyen ya wis ora kaya-kaya sound system ora kaya ngene iki. Sound system ya horn loro ae wis. Ong ilah eng awik namanya. Ayo ming horn. Ning sakniki teknologinipun sampun luar biasa lho. Sound systeme nek ora nggawa mixer kaya amben. Ora nggo nglekar-nglekar karo mikano tukang eson rak ya wis ora mantep. Nek ora jleng tenan ya wis ora jos tenan. Sembah nuwun mboten napa-napa.
Ibu-ibu Waranggana nek Bratayuda niki jan penuk nyambut gawe mingkur karo nyinden ora ana tetembangan ning iki tak naik gara-gara ya nggo nembang wah jan. Tak kira nek diunggahi dus iki lho iki kok nganggo suguhan AO barang ngono. Bol jerone wah jambu bol. Wah ya iki ketoke nek gara-gara ngene iki isih ora ana sing wani nyandak. Ning engko kok capo bar gara-gara wah wis srok suarane ngono kae. Sinden ki tangan menggila, tidak terkontrol mangan delok. Nggih, nika kula betakaken Waranggana 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Songo ingkang ngaturaken ganepipun sedasa janipun rombongan kula menika ganepipun senden sedasa. Ning gandenge setunggal menika saweg ujian kula nyuwun pangapunten mboten saged sowanipun namung songo. Songo menika sampun luar biasa menawi. Kula kinten Petruk sanesipun kula mboten wonten ingkang beta songo menika mboten wonten. Istimewa kagem bon dalem menika kula betakaken komplit sedayanipun wayang gamelan nggih. Ngen kula dhewe ala-ala kaya ngeten ya wis. Liyasa mbaka sithik, liyasa mbaka 1 2 nyatane ya komplit. Tak ngentek-entekke wektu tak tepungke sindenku mbaka nyiji. Sinden nek wis ngene iki sareng ngarani sing kepiye wis ta wis. Sing lemu ana, sing cilik ana, sing buathuke jembare Raja Mak ya ana. Disawang saka ngiringan kok ming mlenus tok ngene. Nenengke tenan. Ingkang mepet kula monggo dipun tembangaken supados para pepunden saking Bondalem menika sami prisa. Sapa ngerti monggo. Sesuk ditimbali dhewe menene uyon-uyon apa campur sari apa. Mergi sinden kula menika baut sedayanipun. Lho, campur sari ya arep. Uyon-uyon ya arep. Asah-asah ya trampil. Dadi wis ora bakal kapitunan wis ketara tangane do ngoyot-ngoyot ngono gitu. Nyambut gawe abot. Ing mepet kula asma sinten, Mbak? Injih, nami kula Ika, Pak. Ika kompletipun? Ika Suhesti. Ika Suhesti. Wah, jan. Piyayi kok saka ngiringan ming bathuk tok jan. Ya ampun saking ngiringan to. Wah, saka ngarep kula niku sok ilang ingatan nek saka ngarep niku. Kula niku isih wanine nyawang ming saka ngiringan. Saka ngiringan wis disawang ketok apik ngono bathuke mak plentus, irunge cilik. Wah, jan. Piyayi kok ngono kuwi wong wedok kaya ngono kuwi kan sregep nyambut gawe menika. Ngendikipun Piyayi sepuh ngaten menika. Asli saking Tanjung Sari, Gunung Kidul. Wo. Tepus. Kalian tepus? Cerake. Cerake iki ngendi? Nggih benten kecamatan. Oh, ayo jenenge ado, nek mlaku ya mumpluk. Oh. Ngoten lho, Ben. Dadi kecamatan Tanjung Sari. Dusunipun pundi, Mbak? Dusunipun Hargosari. Hargosari menika, dusun Hargosari, desa Luryo. Desanipun pundi? Dusunipun Jambu, Desa Hargosari. Bu, dusun Jambu, Desa Hargosari, kecamatan Tanjung Sari. Sampun peputra? Ampun goroh lho. Teng mriki niki nek goroh niki lakone Bratayuda lho, nek nganti goroh ngati-ati. Mboten kula lho sing ngendika mrika. Jenengan kula takon jenengan kok pun kagungan putra napa tesih senggel? Sampun. Pinten putrane? Nembe setunggal. Oh iya, ora masalah. Maksudnya? Mboten napa-napa anak siji ora masalah kok tegese nguripi anak niku dereng kabotan ngoten lho. Ora kula mboten gadah maksud napa-napa. Ya ajeng Ramadan ya sampeyan ampun mancing-mancing. Kula wis selamat tinggal kalau perbuatan tercela ya. Menyambut perbuatan yang baik niku Ramadan ngoten. Mula nek adep-adepan karo sinden nek ajeng Ramadan iki ora wani saka ngarep. Wanine? Saka mburi. Senengane mancing iki Mbak Ika jenenge. Semanine saka mburi wani tenan dadi apa? Ya ampun to, Pak. Mangke kok ya mulane ora sok nantang-nantang kaya ngoten niku. Mbak Suhesti, Mbak Ika nggih, sembah nuwun jejere. Alon-alon
alon-alon pokoke wektune isih dawa iki kon bubar 4:30 e. Wah jan sesuk 2 tahun kepungkur, 2 tahun sing arep teko terus kok kepungkur. 2 tahun. Wah 4:30 kesuwen, Pak. 6:30. Wah. Wah cilaka iki ngene iki. Nggih, wis ora apa-apa. Monggo asmane Kula Tiwi. Mbak Tiwi. Nggih. Saking Pring Surat Temanggung. Pring Surat Temanggung. Kuwi ingkang bibar palakrama wingi. Nggih. Nggih. Lho, lagi dadi manten wingi kok saiki menyang ki. Ora dikapak-kapake apa ya? Napa mung dinggeng nangke mawon nganti umup. Nggih, Mbak Tiwi saking kowe. Menika bibar palakrama. Wah, jane sinden kowe ora ana sing legan kabeh wis do anu de bojo kabeh jan wis. Kei semangat babar blas ora. Jejere asmane Mbak sapa? Wah, ya engko le mangan jambu ki engko. Alon-alon ku nek is kancane nembang kek. Ha iki kambil doyan apa piye ngarep iki? Asma sinten, Mbak? Amit Endah. Heh? Endah. Oh, ayo ora dicekel kabele to? Boten. Lho, nek ya ora kemucuken lho nyekel mik. Lah pripun? Tengah wae. Ngeten. Wah, aja. Wah, semua aku dicekel kabel iki. Pedes ora. Trene kaya kelpucuke. Asma Mbak Endah sinten? Suaras. Sumaras Semati. Sumaras anti pijet sumaras. Mbak saking Kula saking Parakan Temanggung. wah, omahe ado-ado tenan Parakan Temanggung. Direwangi tekan kene sowaning Bondalem. Peputra? Nembe kalih. Nembe loro. Anggere wong wedok anggere mripate sithip Pripun? alise kandel ngono. Cerewate. Wah, mbok yakin wis tenan wis. Wong lanang lagi turu ngono wis jam 8:30 ora tangi ngono iki. Iki anake ya butuh susu, ora micak-micak wae. Cerewet demi kebaikan. Ning nek engko sing lanang iki lagi sugih-sugih dhuwit anu nabuh terus wah dite nganti kempel kae ya. Ayah. Ya bangun ya. Ya bangun. Rotine wis madya ya. Nek muni lagi sepi ngono wah nendang kaya ngono kuwi. Mbak Endah Swaraswati jejeripun wah iki rombongan daging. Sing mepet kene jan cilik-cilik jan loro kuwi jan gedhe bulah gedene ra jamak-jamak. Asma sinten, Bu? Nggih. Nami kula Ayu, Pak. Namine Mbak Ayu. Ayu komplite? Ayu Purwalestari. Ayu Purwalestari. Kampun kagungan garwa? Nun? Sampun kagungan garwa? Pun. Sampun kagungan putra? Dereng. Wah, lah pripun kok dereng niku? Napa mboten kepengin momong dateng putra lho, duwe anak kuwi dolanan sing ora njele iki ming anak. Wah, nesu kaya ngapa weruh anak kuwi jan wis nyenengke. Anak kula sing cilik kae nek muni aku lagi mampang raine abang ngono terus nyedaki ngono wis. Tak ngono wis ilang sakal nesune, yakin. Nek weruh bojone nesu meneh aku juga. Mbak Ayu Purwalestari saking griya. Ayu nek le ayu ning suarane atos. Lho pripun ta, Pak? Nek saking omah iki semene iki sak rombongan kabeh iki saka omah kabeh aku mau ya menyang saka omah. Alamat rumahmu. Oh, alamat. Nah, 11. paham? Paham, Pak. Ayo, alamat rumah. Heeh. Kula saking Terbah Pengasih Kulon Progo. Terbah Pengasih Kulon Progo. Iya, Gunung Kidul terus Temanggung Parakan Kulon Progo. Wah, jan adoh-adoh tenan. Daleme nggih matur nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Ayo jejere kuwi. Engko jenenge Ayu Purwalestari terus gek jejere kuwi sapa nganggo Purwa ning Purwaceng. Ha ya wis. Obat wana saba wis.
Asma sinten? Nggih, nami kula Tatin Tatin Lestari. Handayani. Nah, dalem. Kula saking Sentolo, Kulon Progo. Oh, kenapa Mbak Tatin dari tadi tidak senyum? Tidak apa-apa. Nang kenapa? Enggak apa-apa, saya cuma Ya tanya. sudah, diam Oh, iya. saja. Loh, dalang kok kon diam? Saya itu di sini dibayar untuk berkata-kata, berbicara kok suruh diam. Emang kamu yang nanggap? Tidak. Lah ya, enggak usah nyuruh saya diam. Wong situ njaluk bayar saya kok saya suruh diam. Ya, silahkan bicara. Lah iya, saya tanya situ, makanya saya bicara. Alamat? Sentolo. Kowe iki mbok ya sing apik to, Tin, wong takoni alamat apik-apik kok Sentolo. Lah wau sampun saking Sentolo Kulon Progo jenengan mireng mboten? Loh, mau terus diselani basa Indonesia mau dadine aku ya lali kok ya Sentolo. Dusune ngendi? Dusun apa desa? Dusun. Dusune Gembongan. Desane? Sukorno. Waduh, jan. Putrane pira? Nembe setunggal. Oh, arep kembang. Manut bapakne. Nanging to nek kaya kula ning manut sponsore. Lah iya, sponsore itu. Apa? Ora apa-apa. Meneng wae rasane kan ngendi-ngendi. Lho, kok meneng wae kowe iki ngapa ya kok nesoni aku? Ora ana masalah apa-apa kok nesoni aku. Masalahnya apa? Enggak ada. Ya udah. Ya Mbak Tatin, putrane setunggal. Jaler apa Estri? Estri. Estri. Namine? Nilam. Nilam sinten? Nilam Sasya Sira. Wah, iki lho cah. Aku ki nyok sedih nek do piyai Jawa sok ora gelem jenengi anake nganggo basa Jawa ki sok Lah sedih. napa? Lah aku nganggo Nilam Sasnya. Lah ngene iki ku karepe nggih sae. Kok karepe sae tegese apa? Tegese niku permata yang lahir di bulan Suro. Kuwi sing negeske sapa kaya ngono? Kula sing jenenge ya kula. Nilam kok permata iki sing ngomong sapa? Lah nggih nilam niku batu permata. Batu permata tapi berwarna hitam itu nilam. Loh. Lah nggih kan yang penting permata. Kan permata tidak harus putih. Lah iya batu permata berwarna hitam, nilam. Nilam. Sasya Sira. Sasya Sira. Sasya iki apa? Sasi Suro. Ngawur, Sasya iki bumbu masak. Niku ora sasa mboten nganggo. Kae nek maca ya Sasya, beli Sasya ngono. Jenengan. Lho, Sira. Sura kuwi maksude. Nggih, Sasi Asura dadi Sasya Sira. Sasi Sura wae rasa nganggo Asura. Lah iki nek wong Jawa niku nggih ten sing ngandhake Asura ngenten kok. Sura wae rasa nganggo Asura. Nan iki ya ngeyel kandhani. Aku iki mung sinden kok kandhane dalang. Lah wetekno dalange ora ngerti kok. Ngerti wae wong aku mung ngetes karo kowe kok nek Sasya Sira iki Sasi Sura kok ndandake ora ngerti. Lah nggih ta? Oh, iya wis. Arep ngapa piye? Ora piye-piye. Aku gede banget ya. Jenenge gede kok. Awak-awane semono ya, Jan. Kuwi nek gegere nganti kaya meja maoni ngono. Yes. Nah, deng dahar mboten. Dahar mboten. Dar apa? Lah niki enten mejane. Yo kowe maksudnya brangkang ning ngarepku ngono piye? Masalahe kok Kowe brangkang ning ngarepku terus gegermu kaya jambu ngono piye? Aneh teh sak coko dudu jambune. Napa nek piringe? Piringe. Piringe dengkulmu atos kuwi. Anggepe aku ki ora ngerti piring kok piye. Nggih, Mbak Tatin, sembah nuwun. Jejeripun Piyai nek alus ngene guys. Mesti nek omong asmane menawi batu nami kula sanggo alus nek cara wayange Surti Kanthi. Asma sinten, Mbak? Nggih, nami kula Neti, Pak. Oh, aku Asma. Nggih, nami kula Neti, Pak. Kersa bothok, Pak. Wis ya. Saking Mriko. iya njaluk disekop cengele iki.
Saka kono ngopo? Dadi saka kono iki ngopo kowe? Ayo, tak oyak terus bisa wangsulan. Kok saka kono? Kok saking mriku niku ewet napa? Nggih, mlaku-mlaku napa-napa. Mlaku-mlaku napa gadah sikil? Gadah no. Pundi? Mriki. Mriki piye? Ajeng nilai sikil kula. Weh lah. Mang leboke liwat buri kelir iki. Ngene Mbak Neti putranipun? Meh kalih, Pak. Weh lah meh loro. Tasih wonten kandutan. Nggih. Wah, jan loro apa telu? Senengane iki sok ngilang-ilangke anak ya aku ora seneng e. Mboten ngilangke, Ding, Pak. Lah piye? Anakmu ki positife pira? Nggih, meh 3. Nah, kok mau muni loro? Lah eling kula meniku. Kowe iki ngetokke kok ora eling iki piye? Mboten jek setunggal mboten ngetokke kula. Loh, kok iso? Kok wujud anak? Lah iki aneh iki. Ora ditokke kok wujud anak iki metu endi coba aku tak takon. Nggih, medal ngene sanese. Maksude? Ampun, Pak. Maksude piye kok ampun-pun? Gawane bojo kula, Pak. Oh, dapet duda. Heeh. Nggih. Waduh lah kok iso. Alhamdulillah, Pak. Wis ora saku. Ah kok mbiyen nangis muni dak pusing ngono. Wis apa-apa jejeripun. Mbak Neti saking pundi? Minggir Sleman. Minggir Sleman. Jejeripun. Asmanipun? Nami kula Wahyu, Pak. Nama kula Wahyu saking pundi Mbak Wahyu? Saking Berbah. Saking Berbah Sleman. Oh cedhak karo kene. Nggih. Pinarak, Pak. Moh, Lho, kok apa? moh suguhane ming tape. Gah mboten, mboten sapinarak. Nggih, pun.